Asik. Ayo Dan, habiskan waktu ini. Dol, Kang Agung, tanggo Kang Batuk sing dadi tuan rumah, tanggo Abas itu, Kang Agung sing duwe Malang Sari, Kang Endur Lela. Sampai pikir
dosa. Kita cekan suku ibah ya anak bermasuk badan nira. Harap ngomong apa orang luna disambung kiri. Nop luna ngomong apa luna jauh. Nop luna ujar nop luna kasih wong panas hati sitok segala diomongi najan banok usik ning sira. Nop weni God bless you. Nop weni nop weni nop weni oye. Baik, tapi aja aja batur sejen sampai ngarah cerita supaya wong percaya nyebar fitnah ibah ning Daniel. Coba sirah aja ning balong ambar. Semua adalah ditok nape sih mi aku.